A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukrulillah wa nikmatullah. La qaula wala quwata illa billah. Hama mangun negeri mangesti luhur hambangun agur hang leluri laksito harjo memetri edi endahing budaya temah kuncaraning budaya nuswantara kang kaiket mring darmaning eka adi parastya. Para pepundhen sepuh, para bini sepuh, para aji sepuh ingkang satuhupana ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang dahat kapundi. Para prayagung adiluhung ingkang hanggung mastuti mring pepoyaning kautampen. Para kawiwara miyang para lebda susastra ingkang pantes kinarya dadya panutaning sewagata mewah duwijaning para pinter ingkang satuhu mbabar mring jejering adil. Para alim ulama, para winasis yang para ahlul tafakur hingga ngerinten kalawan ratri tansah memetri mring kitabing ilahi mila pantas kinarya dadya kiblat panuntuning panembah. Datan kantun sagung para tamu kakung saha putri werda muda minulya. Mugi sampun handadosna kaduk kagoro ing pardaya labet kepareng kula humarek ngahyun satemah mangejan wara hambuka wewaraning suka wenganing wicara duwaraning kandha Dolenggih hawrat mastuti mradapa dawuh timbalanipun Bapak Ibu Takirman. Kula ingkang piniji rineksaya nglarepaken menggah tata rakiting laksitadi upacara tumapaking ngunduh mantu ing kalenggahan menika. Dolenggih cunduk kalian kintaka suka ingkang katur mring ngarsa panjenengan sadaya. Bilih ing kalenggahan enjang siang menika Bapak Takirman sarimpit Ibu Musinem sembodo netepi teteping sudarma hambabar darmaning bebrayan Dolenggih hangrake cekar cepaka mulya mahargya peputra miwaha siwi keleres putra kakung ingkang asosilihpun Muhammad Yusuf Rahmat Doni ahli madya teknik kalenggahan samangke sampun hanjatu krami kalian Wararayu putra kagung saking Bapak Wahyono Eka Purnomo sarimpit Ibu Sri Murtanti kanthi awangi Diah Ayu Roro Devina Silvia Desiana Sarjana Akuntansi ingkang bidalem saking wewengkon Kratinan Blulukan Colomadu Karanganyar ewontene tumetes ing tata cara ijab kabul mewah pahargyan sampun kepareng kalampahan kala ari kapekar
Pramila hawit saking menika saking kepareng panjenenganipun Bapak Ibu Takirman putra temanten Sarimbit kaunduh mantu sowan sebo kapahargya ing kalenggahan enjang menika mapan wonten ing griya gedhongan Colomadu Karanganyar. Kanthi menika sagunging para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing Sukabasuki. Sumangga nuwun panjenengan sami keparenga miyarsani. Menggah tata urut lampah-lampahing titi cara tata cara ngunduh mantu ingkang kapurba. Bapak Ibu Takirman kinarya dadya panrawong kapti katining parastya. Ingkang kahikana nggih atur sapala. Wasana pambukaning atur manjing gatra wacana kaduwi. Nggih babaring sabda pasrah putra temanten kekalih. Saking keluarga ageng kadang pisan sutresna. Ingkang samangke tumuli pinaragan dening Risang Wimbasara nggih Bapa Suparwanto. Jumenengipun Bapa Suparwanto tumunten kasumbul Bapa Arif Haryanto dalah Bapa Hananto. Prastawa hinggati pasrahing putra temanten. Tumunten badhe binabar sabda tanggapan inggih sabda panampi saking Bapak Ibu Takirman ingkang samangke nyuwun gungan dhateng prayagung piniji nggih Bapak Juwadi. Genero kepareng jumeneng jinajaran Bapak Ali Jumaidi dalam Bapak Wiji Wahono. Paripurna sampun tumapak ing pasrah panampi. Gatra wacana katri nggih pandonga suci winastan doa temanten ingkang samangke badhe inayahan Bapak Kusnul Adi paripurna samkarya bakti puja manjing tata cara sungkapsih catur kastawa suka nggih lumaraping pambagya yuwana nawung suka. Keluarga ageng Bapak Ibu Takirman tumunten badhe keparang manambrama ing ngarsa panjenengan sami. Ingkang samangke nyuwun gongan dhateng panjenenganipun Bapak Diarto Sarjana Ekonomi ingkang kasumbul dening Bapak Solikin dalah Bapak Sumarno. Paripurna tumetesing pambagya harja. Panjenenganipun Bapak Takirman Sarimbit Ibu Musinem jejer Sohibul Hajat Sohibul Baut badhe ngadani tata cara adat lupiya nggih tumplak punjen. Paripurna tumplak punjen manjing panca kastawa suka nggih paripurnaning pawiwahan. Sahyaning para tamu kakung saha putri kinarya dadya pratandha paripurnaning pahargyan prasaja suka ing madya rahina menika. Hambuk bilih samangke Bapak Ibu Diarto Sarjana Ekonomi sampun kepareng sembada hangacarane jengkaripun putra temanten kekalih. Lingkar saking Palongkorna tumujeng Wiwara Badra Suyasa nggih Korining Pendapi Agung Winangun tumunten hamacak baris angayam batin daya-daya tangkepasta hanampi dana hastuti saking ngarsa panjenengan sami ingkang tumuli badhe kepareng jengkar. Megaten sagunging para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing budi rahayu Purwa Madya.
sagunging